ucapake selamat dhateng kanca-kanca pengurus Pepadu. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, pinaringan kegiatan lan kesabaran. Saged ngembangaken seni pedalangan wonten ing Kabupaten Bantul. Kraton Bantul punika salah setunggalipun gerbang budaya istimewa ngayu Yogyakarta Rajawita. Kabupaten Bantul salah setunggalipun kabupaten seni budaya ingkang paling kiyat wonten ing daerah istimewa Yogyakarta malah kaporo Indonesia. Tondo-tondonipun bilih kata sanget seniman tradisi, seni tradisi wonten ing Kabupaten Bantul punika kasih kuyun wontenipun sekolah-sekolah seni ingkang lengkap. Sekolah seni paling lengkap sak Indonesia punika wonten ing Kabupaten Bantul. Mulai saking tingkat SMK kita nggadahi sekolah seni SMK Negeri Setunggal kasihan SMK Negeri Kalih kasihan SMK Negeri Tiga kasihan ingkang ngulangaken seni tradisi, seni pertunjukan, seni kriya ngantos seni musik klasik. Inggihipun malih wonten Akademi Seni Komunitas wonten ing Jalan Paralimpis punika. Inggihipun malih wonten ISI, Institut Seni Indonesia. Setunggalipun kampus jurusan seni ingkang paling komplit sak ngalam Indonesia. Dereng sanggar-sanggar seni kang wonten ing kampung-kampung, dusun-dusun, desa-desa kok kathah sanget. Ngantos dumugi makam seniman nggih wonten teng kene. Mugi mboten wonten kula dereng mangertosi wonten kabupaten napa kutha ingkang nggadahi makam khusus seniman. Ing Bantul mulai sekolah ngantos dumugi makam seniman punika sedaya wonten. Sehingga mboten leluwihan menawi kita sebat Kabupaten Bantul punika kabupaten seni terkuat di Indonesia. Kita kabupaten boten punika sarana prasarana seni punika paling lengkap. Mila awit saking punika kita nggadahi tanggung jawab ingkang inggil minangka warga Kabupaten Bantul dos pundi saged terus muri-muri nglestantunaken kesenian tradisional punika ingkang rumiyin kita kuatosaken bakal napa nggih ical bakal kirang diminati. Ternyata boten, ternyata para wirane anak-anak kita punika mulai remen dhateng seni tradisional khususipun pedalangan wayang nggih inggih pancen karawitan punika sampun kathah sanget regenerasi wonten ing Kabupaten Bantul. Para wirane ngantos anak-anak sami belajar karawitan lan belajar dalang. Mila punika kawontenan ingkang remenaken sanget bilih Kabupaten Bantul tetap menjadi kabupaten seni pusat kebudayaan tidak hanya di daerah istimewa Yogyakarta tapi bahkan di Indonesia. Bila saking punika kula titip dhateng kanca-kanca pengurus Pepadi, monggo Pepadi iki didamel sing solid. Nggih, solid ya lahir batin solid. Tujuane siji kangge ngembangaken seni kebudayaan wonten ing Kabupaten Bantul, daerah istimewa Yogyakarta lan Indonesia.